bokong. Posisi diatur. Ayo. Ayo posisi. Ayo. Bokongnya Anita salah. Ayo. Bokongem ta? Nah. Piye Pak Pitono ki? Aja ngono aku, ora iso nyeblek bokongem. Nek ora iso ngomong diware Pak Pitono lho. Ayo bokongnya tadi benakno sik urung tak angkat nek urung bener. Urung bener. Urung bener bokongnya. Sik tak delok cocok sing bener sing ndi. Ayo Des, iku bener AC bener, aura bener Anita madhepmu keliru lho. Mulane tak tutuki tak mergo iku ah. Udan-udan keringetan ya lagi iki. Jane raja Pak. Iya. Rada cendek sithik. Anta. Niki lho balik rene nek. Udun sithik. Sithik. Tak baleni 1 2 3.